Bab kanjeng Nabi dawuh khairun nas ang fa'hum lin linnas. Api-apike menungso niku tiang sing memberi manfaat kepada orang-orang lain. Sampai-sampai nyuwun sewu lho, sampai-sampai kanjeng Nabi pas sanek jenazah lewat. Niku akhiripun tiang-tiang niku sami mun wah kalau wong api. Ngoten niku kanjeng Nabi dawuh wajibat iki wajib. Bariku wonten jenazah lewat malih. Niku kanjeng Nabi dawuh wajibat malih. Akhiripun Sayyidina Umar niki matur. Kok wonten jenazah loro njenengan dawuh wajibat. Niku napa maksudipun kanjeng Nabi? Ajeng kanjeng Nabi jawab, sing kawitan kemeng wajibat lahul jannah, wajib mlebu swarga. Lah kok ngoten? Sebab entuk paseksan apik saka wong sing nyawang jenazah. Kemeng mergo sing nyawang nyeksani apik kabeh. Lah sing nomor kali, wajibat lahun nar kuwi wajib mlebu neraka. Lah kok ngoten? Mergo kabeh wong sing nyawang elek, ngoten. Lho niki lho pentinge wong liya niki kaya ngoten. Nggih, pentinge wong liya kaya ngoten. Nah, ngantos-ngantos dipudhawaken wonten ing cerita ngisore hadis niku. Nggih. Nek Allah pirsa menek mayit utawa jenazah sing elek. Kok tiang-tiang niku wau nyuwun sewu kabeh nyekseni niku apik lan entuk pangapurane Allah. Ya niku Allah terus ngerubah. Nggih. Kalih malaikat sami dawuh. Aku wis ngapura nyanggone iki. Mergo apa disaksekne apik karo wong sing padha ndelok jenazah. Niki pentingipun pengaruhipun tiang lintu dateng akmaliyah kula lan panjenengan sami. Ngoten. Dadi aja peh awake dhewe wis nglakoni perkara apik. Tapi monggo dipun utamakne pengaruhi wong liya niki memberi manfaat kepada orang lain supados tiyang lain kala wau bisa memberi manfaat pangsul dhateng kita sedaya.